Ternyata Lur, ini ada faktanya dan ini bisa dijelaskan secara ilmiah. Artinya bukan pesugihan yo, tapi ternyata ada sejarah di balik itu. Sing iki kudu dingerteni bahwasane Gunung Kawi iku gak identik dengan hal-hal yang apa ya, kesane ngono iku klenik, terus mistis, enggak, Rek, gitu loh. Tapi ada nilai sejarah atau nilai historisnya. Tak wacokno ya, ini narsumnya iku teko Universitas Brawijaya. Hey, apa kabar, Lur? Welcome back to Tribun Var. Wena. Bersama saya Samir mengupas sisi lain berita. Ya, Rek, kabar kalian di ya pertengahan ya, awal atau pertengahan bulan Juli. Sing dimana iki sudah melewati setengah tahun dari 2026. Ya wah. Sik kuat ya awak ya. Selain awak, isi dompetmu ya apa, Lur? Lagi rame saiki ya, Lur. Ayo nang Gunung Kawi. Titik-titik nang Gunung Kawi. Titik-titik nang Gunung Kawi. Gak ono duit nang Gunung Kawi. Gak duwe pacar nang Gunung Kawi. Tapi ojo sampai kon nek frustasi nang Gunung Kawi. Iku jenenge offset. Nah, saiki lagi rame, Lur. Apa maneh saiki yo zaman musim-musim MPLS. Masuk sekolah. Ya apa kalian bapak-bapak termasuk saya? Ki kon dorong ya. Dorong kon. Mari ngene kon, ngerasakno kon. MPLS mlebu sekolah. Ya apa, Rek, tapi gak apa-apa lah untuk pendidikan yang lebih baik ya. Ngerogoh kocek lebih dalam untuk pendidikan anak iku gak apa-apa. Nek entek isok nang Gunung Kawi. Ya, saiki lagi rame soal Gunung Kawi, bahkan nduk sosmed iku beredar, Rek. Ono lise, ono daftare nek kepingin merono ono regone. Padahal nang kono sing kate rono, aku gak ngomong kon-kon yo. Iso ae sing kate rono kan gak ndelek apa-apa yo. Iso ae menikmati panorama alam, menikmati keindahan kan yo. Tapi mesti identik dengan delep pesugihan. Ya Allah, ya Tuhan, kembalikan teman-temanku ini ke jalan yang benar. Nah, ternyata Lur, ini ada faktanya dan ini bisa dijelaskan secara ilmiah. Artinya bukan pesugihan yo, tapi ternyata ada sejarah di balik itu. Sing iki kudu dingerteni bahwasane Gunung Kawi iku gak identik dengan hal-hal yang apa ya, kesane ngono iku klenik. Klenik, terus mistis, enggak, Rek, gitu loh. Tapi ada nilai sejarah atau nilai historisnya. Nah, iki tak wacokno ya. Ini narsumnya iku teko Universitas Brawijaya. Menanggapi beredarnya informasi mengenai daftar harga atau price list di kawasan Pesarean Gunung Kawi, dosen program studi antropologi Universitas Brawijaya Malang, Jawa Timur, Patmo Adi menjelaskan bahwa daftar tersebut adalah biaya penyelenggaraan selamatan sesuai kebutuhan peziarah. Akademisi Fakultas Ilmu Budaya UB yang tengah melakukan penelitian di Gunung Kawi itu. Oh, jadi Pak dosen ini sedang melakukan penelitian juga. Beliau mengatakan selamatan yang difasilitasi masyarakat setempat memiliki beragam bentuk. Mulai dari penyediaan nasi tumpeng, Hingga pertunjukan wayang yang menjadi bagian dari tradisi ruwatan dalam budaya Jawa. Kata Patmo Adi, itu memang ada harga. Mungkin orang menyebutnya price list, tapi itu harga untuk keselamatan atau selamatan nek Jawane ya. Selamatannya macam-macam, bisa membuat tumpeng, bisa juga wayangan. Ia menjelaskan pertunjukan wayang membutuhkan biaya yang lebih besar karena melibatkan dalang beserta perlengkapan pementasan. Karena itu, besaran biaya selamatan disesuaikan dengan jenis prosesi yang dipilih oleh peziarah. Patmo mengaku sempat menyaksikan langsung pertunjukan wayang yang digelar saat peringatan malam 1 Suro di kawasan Gunung Kawi. 1 Suro baru kemarin ya, ini baru selesai Surone iki. Nah, ini menurutnya pementasan tersebut merupakan bagian dari tradisi selamatan atau ruwatan yang telah lama dikenal dalam budaya masyarakat Jawa. Kata Pak Patmo, saya rasa itu upaya mereka atau pengelola Gunung Kawi untuk memfasilitasi para peziarah untuk sembahyang. Orang-orang ke sana dari Blitar jalan kaki membawa gunungan hasil bumi, terong, sayur, bahkan anyaman bambu, peralatan rumah tangga. Ibaratnya apa yang kita hasilkan, rezeki yang didapatkan, disisihkan hasil bumi dibawa. Tapi ada juga yang tidak perlu bawa apa-apa, disediakan di sana. Matur atau bilang dan nanti warga di sana yang menyiapkan untuk keselamatan mereka. Jadi dari Pak Patmo iki ini lebih ke ruwatan, rek. Nek wong Jawa mesti ero ya ruwatan ya, tapi di luar Jawa ruwatan itu koyok kayak apa ya, menghidupkan budaya. Kayak ngono sih. Tapi ruwatannya selamatan berupa ya iku mau, kalau mau selamatan iku mau ono lise. Nek kepingin selamatan. Jadi itu dirasakno karo warga lainnya dan iso mendongkrak ekonomi kawasan sekitar, ngono, rek. Jadi ibaratnya nduk kono iku syukuran, duduk kon merono, ndelek pesugihan terus syukur mulih-mulih gak sugih. Malah entek akeh. Nah, nggak lengkap juga selain penjelasan dari Pak dosen, ini juga ada penjelasan dari warga sekitar. Warga Gunung Kawi Malang bernama Reca mengatakan aktivitas ziarah di Pesarean Gunung Kawi sudah menjadi hal biasa. Nah, Reca ini lahir dan besar masih memiliki banyak keluarga yang tinggal di sekitar ya 5 menit dari lokasi Pesarean Gunung Kawi. Kata Reca ini, setahuku dari kecil price list itu ya syukuran. Sekali lagi yo, syukuran. Duduk pesugihan. Kon gak nduk Gunung Kawi ya? Nah, terus kata Reca itu price listnya ayam, kambing, sapi itu tergantung dari orang masing-masing. Bahkan aku dulu syukuran akikoh di pesarian ucapan syukur ke Eyang Jogo. Ke Eyang Yogo atau Jogo ya ini. Nah, sebenarnya kalau untuk pesugihan itu tidak. Sekali lagi, untuk pesugihan itu tidak. Tapi ada mitos kalau kejatuhan buah Dewandaru bisa jadi kaya. Tapi ya 1:1000 orang kejatuhan buah itu dan jarang. Kalau kaitan mistis, cerita legenda banyak banget. Cerita dari mbahku banyak banget. Yo jelas, wong kono. Nek kon wong Jombang atik ngomong Gunung Kawi gak iso ki. Gak iso. Apa maneh aku wong Bulak Banteng. Beliau ini, Reca ini yang saat ini bekerja di salah satu hotel di Surabaya itu menyebut ramainya ziarah di Gunung Kawi juga membantu perekonomian keluarganya. Yo bener ku tadi yo. Membantu perekonomian sekitar. Jadi nek iso nek dibuat wisata iku menarik, mendongkrak ekonomi wisata, tempat wisata. Ia menyebut sang nenek dulunya berjualan nasi pecel, sementara sang kakek membuka penginapan dekat Pesarean Gunung Kawi. Menurutku, dulu bulan Suro atau tidak banyak sekali ziarah ke sana. Karena wisata religi, ada muslim, ada juga agama tertentu. Yang ini berbeda dengan Keraton Gunung Kawi, jaraknya 15 menit dari Pesarean dan aku juga pernah ke sana, katanya. Ngono guys, ternyata saya di sana itu untuk ruwatan ya, jadi bukan untuk pesugihan. Tapi nek lian-liane ke sana ada tujuan lain ya monggo, kita nggak melarang juga ya. Jadi untuk Tribuners yang mau berbagi pengalaman pernah ke Gunung Kawi bisa diceritakan ya di kolom komentar kita ya. Dan yang pasti, Tribuners, sekali lagi ini untuk apa ya istilahnya, nguri-nguri budaya. Kalau istilah Jawa niku ngerumat, melestarikan budaya yang ada. Ngono, guys. Oke, Ki. Terima kasih, Tribuners. Aku tak nak Gunung Kawi, Ki. Tak mau cari buah Jayandaru.